Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula lan rencang-rencang saking kelompok 6 badhe presentasiké drama lan sebagainya. Dari bab drama sing kesiji. Pengertian drama sing keloro. Struktur drama sing ketelu. Struktur intrinsik drama sing kepapat. Jenis drama sing terakhir penutup. Pangerten drama. Menurut Panuti Sujiman, drama yaiku karya sastra sing duweni tujuan nggambarake panguripan sing ngatokake konflik lan emosi lewat tumindak lan dialog lan dirancang kanggo pementasan ing panggung. Pangerten liya nyebutake drama mewujudake komposisi syair utawa gancaran kang digambarake panguripan lan watak manungsa lewat tingkah laku atau acting utawa dialog kang dipentasake. Struktur drama. Sing pertama ana prolog, keloro ana dialog, lan ketelu ana epilog. Prolog yaiku pacelaton kang ana ing ngarep drama utawa sadurunge paraga omong-omongan. Dialog pacelaton kang diucapake sambung sinambung antarane salah sawijining paraga kelawan paraga liyane. Lan terakhir epilog yaiku pacelaton kang dadi panutupe pementas drama. Unsur intrinsik drama sing nomor 1 tema, sing keloro alur, sing ketelu penokohan paraga, sing kepapat setting latar panggonan, latar wektu lan latar suasana, sing terakhir amanah. Jenis drama sing pertama yaiku ana wayang. Drama sing paragane saka wayang. Keloro pantomim. Drama sing migunakake obah awak lan ora ana dialog. Ketelu dagelan. Drama sing paragane tansah guyokake wong amarga tingkah polahe. Kepapat opera. Drama sing isine lelagon wae. Kelima drama tragedi komedi. Drama sing ana adegan susah nanging bisa guyokake wong. Keenam drama tragedi. Drama sing sedih lan nrenyuhake. Kepitu drama komedi. Drama sing bisa guyokake wong. Cukup semanten, matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wes.